kepengin nyenengaken tanggane napa mboten? Di antara carane maos dongane iki siap. Siap napa mboten? Awit kapan? Awit kapan? Awit dalu niki nggih. Temut-temut bawa pertama napa? Salam. Napa? Salam dan salam. Salam. Salawat. Napa? Ikhlas. Ing sepindah gambil nopo angel, insya Allah istiqomah nopo dadatan niki. Allahumma, pun para rawuh hidup di akhir zaman niki monggo tidak ada yang bisa kita andalkan, tidak ada yang bisa kita pasrahin. Unopo berbagai macam permasalahan kejawi monggo kita pasrah dateng Allah, pasrah dateng Kanjeng Nabi Muhammad sebab para rawuh tiyang kok uripe sumeleh uripe napa sumeleh insyaallah niku tanda tiyang kala wau imane temenan kosok wangsule. Kulo jenengan uripe kok esi gap-gapan, esi mangas, esi sering panas, esi sering bingung masalah rezeki. Enten mboten tiyange? Enten napa mboten? Niku imannya dipertanyakan para. Niku imane napa? Jenengan sering dinasehati iki kali si Irene Gus Dur niku uripe ayam rumangsa aman dununge rasa tandayen iman sabar nari Ali uripe ayam rumangsa dununge rasa iman sabar narimo jan pas-pasan penutupan sementara majlis ahadan lan serangkaian pengawasan wonten ing pondok kita tercinta ini menika al-islah ramilo kawula pesen monggo berawuh napa ingkang sampun kita kaji selama setahun iki mugi-mugi dados ilmu ingkang manfaat kagem kita Allahumma mun berawuh nuwun sewu
asal kula njenengan ngamalaken ilmu cekel iki omongane kula. Asal kula njenengan niki kok ngamalaken ilmu, syukur gelem marai. Syukur gelem napa? Marai. Gelem mulah. Kula njenengan gadah ilmu, Masya Allah, setahun terakhir niki njenengan asal fotokopian saking Gus Rifki, saking Gus Wajih, monggo njenengan pelajari malih, njenengan kaji malih, njenengan amalaken insya Allah dawuh Nabi Isa sarang-sarang bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Man alima, man alima, fa'amila, fa'amila, fa'allama, fa'allama, yud'a aziman fi malakutis sama. Nopo artine Gus, sinten tiyang pertama alimah, napa? Alimah. Ngertos. Jenengan ngertos salat duha hukume napa? Sunah. Jenengan ngertos sing kula cepeng namine napa? Sunah. Nangge siwak hukume napa? Sunah. Jenengan ngertos nek sare sunahe majem? Kiblat. Kiblat. Mustaqbilal kiblati. Jenengan ngertos nek dahar nek munjuk sunahe karo mlaku-mlaku nopo kali lenggah nangge asto. Jenengan ngertos nek nangge sandal saparan nek mlebu kamar mandi nek mlebet masjid. Insyaallah jenengan pun boten kirang ilmune insyaallah niku pun tetek pertama nomor kali wa amila kerso ngamalaken kerso napa? Ngamalaken oh utang lo siwak hukum napa? Suma jajal si neng siwak neng sake neng siwaknya detelorot tunjukkan kemarin ngindil bundi jong iya niku jenengnya baun kulo jenengan nek ngaos pun boten kirang-kirang para rawuh sing kirang niki ngamal kenging napa kulo jenengan wis ngaji awan wengi esuk sore teng pundi-pundi pengajian deburu dening uripe kaya bae ya Gus kadang-kadang pertama kon ngertos niku alima begitu amila ngertos nggih ngamalakene niki sing monggo sareng-sareng didandosi la haula pertama amila alima ngertos nomor kali amila ngamalaken nomor tiga allama mucalaken bapak-bapak ibu-ibu monggo teng dalem kagungan keluarga anak putu bojo diwarai panjenengan teng dalem wonten musala majelis taklim napa sing pun dingertosi saking pengawasan niki ajaraken janjine Nabi Isa sinten tiyang ngamalaken tiga niki pertama napa wau Allah urung bubar sekolahan pertama napa ali alima ngertos alim nomor kali amila amalaken nomor tiga allama mucalaken janji Nabi Isa yut'a aziman fi malakutis sama tiyang sing gadah predikat tiga niki para rawuh bahkan malaikat-malaikat langit hormat teng tiyang kala wau Allahumma Allahumma sehingga napa nek malaikat langit mun hormat niki mangke sayyidul malaikah malaikat Jibril badhe pengumuman maring ahli bumi ya ahlal ard he malaikat-malaikat bumi he semut he angin he banyu kabeh sing ana nang bumi ishadu saksikan innallaha annallaha yuhibbu fulan iki ahli ahadan nang langit populer banget cara zaman sini kini viral ke ahli ahadan nang langit lagi nopo viral malaikat-malaikat langit dipimpin nang Gusti Allah tresno teng hamba niki Allahumma fa'ahibbu maka perintah dari langit jenengan kabeh pada kontresna maring ahli ahadan niki Allahumma amin Allahumma amin loh
tiang kok pun kadung ditresnani Gusti Allah para rawuh insyaallah usahane biasa ngodene takayung apa anane insyaallah diparingi cukup rezekine Allahumma adem ayem tentrem keluargane Allahumma bahagia uripe Allahumma mulia dunia akhirate Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin. Boten panjang-panjang pesan kula kontur saking majelis niki tiga niki di Jepang. Pinten mangan iki? Pertama alimah. Napa? Napa? Alim ilmu. Nomor kali kulung salah mboten nyatet niki. Pertama alimah, napa? Alimah. Nomor kali? Amilah. Nomor tiga? Alamah. Ngertos, ngamalaken, lajeng napa? Mulangaken. Lho Gus, wong kula mboten nggadhah pengajian, gampang. Seniki mangsane napa niki? Status mawon. Wonten statusnya Gus Wajib, statusnya guru-guru, jenengan kopi paste, paste teng mriku. Insyaallah sinten tiyang angsal tikung gelar niki mboten bakal kepiran dunia akhirat. Amin ya rabbal rabbifana. Wow.